Bismillahirrahmanirrahim. Terus niki terutama kangge bapak-bapak di rumah tenan. Ampun pesen nasihat bojo kon nurut bareng sira penting terus. Nurut ra nurut kabeh ana hikmahe. Hikmahe nurut tu nyaman, hikmahe ra nurut iku pancen wong lanang ya dablek tenan. Diamuk wis. Mono mboten penting. Ini wong pesene izin dari ibu-ibu kon ngandani Gusti nurut sing lanang. Nggih, kok tetep wani mawon Bu, tenang mawon kula. Orang sadi kongkon ya suami. Ngeten nggih, dados niki termasuk spesial cara kula mergi Said Abdul Haddad jarang ngendikan seperti ini. Jadi begini ya, misalnya orang-orang Jepara ini dirayu dikasih uang 2 juta atau 1 miliar. Sampean purun enggak dikasih uang 1 miliar untuk mengatakan 1 ditambah 1 itu 4. Jadi ini duit akeh tapi darane wong gendeng. Enggak kira-kira mau enggak? Enggak mau kan? Ya izin kayak duit 1 miliar, kon muni ora Habib. Ora gelem mesti. Atuk diarani Habib senajan ora duwe duit 1 miliar. Artinya begini, sesuatu yang hakikat itu tidak bisa dirubah dengan iming-iming nopo harta. Karena hakikat ini berdiri sendiri dan begitu kuat di hati seorang mukmin. Mau terima hakikat sing sepele kayak 1 tambah 1 2 terus warna tisu ini putih. Saman purun gak tak duit 1 juta tapi tak kondarani tisu iki ireng. Artinya kita arani gendeng, gak waras. Purun. Mboten kan? Ya waras berarti waras. Sumbut lah melok selapan berapa ya? Pesanan lagi. Apa? Nyanyi. Iya, nak rote apa? Pernah nyanyi apa? Sing karek dipakot apa? Ini rumah tenan ya. Ben sampean kabeh husnul apa? Khotimah. Sampean ndak mau kan disuruh mengatakan 1 ditambah 1 3 meskipun dibayar 10 juta atau bahkan 1 miliar. Nah, hakikat Allah Tuhan, ya hakikat Allah Tuhan itu adharu min kulli dzalik, adharu min kulli dzalik. Bahwa Allah sebagai Tuhan itu lebih jelas dari apa saja yang jelas. Sebab itu Said Abdul Haddad itu dawe beliau, saya tidak pernah khawatir ada orang kok dirayu untuk menjadi tidak bertauhid. Ini rada spesial ya, Amang. Biasanya Said Abdul Haddad itu orang yang menjadikan kita hati-hati ya. Padahal di kitab ini unik, beliau bilang aku ra kuwatir wong iku gak iman senajan to dirayu dunya kaya apa. Jadi kayak wong Jepara ini dicul ning Amerika, ning Eropa, dikai babunan sing wayu, dikai dhuwit sing akeh. Kira-kira kon murtad gelem to? Ora gelem. Nak duwike ditampa tetep iman akeh. Bodoni lah kemana iku cek akeh. Karena kalimat tauhid itu begitu tertanam di hati seorang mukmin. Maka dari dawuh Said Al-Haddad, orang bisa merayu orang mukmin di luar urusan iman, tapi tidak akan bisa merayu di urusan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini agak unik dan ini kita harus setuju. Saya ulang lagi, zahire pangeran Allah jadi pangeran iku sak dhuwure zahire siji tambah siji kulo. Jika kamu meyakini 1 tambah 1 itu 2 dan tidak tergoyahkan oleh apapun, maka keyakinan kamu Allah sebagai Tuhan ini tidak akan tergoyah oleh apapun, karena adharu min kulli zahir atau min kulli syai'. Jadi ini berita gembira tenan ya. Jadi cara Said Abdul Haddad, wala tara ahadan yaftinu ahadan fi dini, innama yaftinu manfaatan ahadan fi dunia. Jadi kamane wong diporo sing imane pas-pasan wong dibina pendak selapan. Nah santri kula mantep tak ulang bedino tiap waktu bayi ini santri mau diulang pendak selapan. Ini gue nyanyi. Nah diulang nyanyi yang pun sing karek dicokot nopo. Kemarin ini nyanyi ini pun saiki ora. Kerian tuh mriki ya izin nyanyi iku pas ana pejabat teko karek. Pejabatnya komplain. Kula terusaken. Kula sebagai kiai, sebagai ulama, sebagai sinten mawon sing ngurusi agama Allah Subhanahu wa taala, sinten mawon kita itu bikin analogi, bikin kias. Niku dawuh Imam Ghazali, at-tamtsil auqu fi nafsi.
Jadi gawe contoh itu awqa'u fin nafsi. Jadi kalau seseorang tidak mau mengatakan 2 tambah 2 itu 5, meskipun dibayar 1 juta, apalagi kita tidak mungkin mengatakan selain Allah itu Tuhan meskipun dibayar apa. Nah, bayangkan kebenaran la ilaha illallah koyok kebenaran 1 tambah 1 2. Artinya kebenaran sing absolut, sing hakiki. Mulanya cara Said Abdul Haddad kalau nuruti kitab niki, nak ndelok kitab niki ini ora kuwatir ya wong Islam manggon Eropa ning Amerika. Mergo kalimat la ilaha illallah kalimat sing wis permanen ning qalbi kulli mukmin. Paling mungkin ya digodho babon terus lali, digodho dhuwit lali, tapi nak kon darani pangeran telu kira-kira tetep ora gelem. Mulane yen Nabi nate duka. Nabi nate duka tapi mboten kereng, beda nate duka mek kereng. Nak izin niku kereng tapi nak Nabi niku nate duka. Ya tentang kebaikan kan. Niku sahabat sampai saya embara, sapa sing iso guyoni Kanjeng Nabi. Kok Nabi cerita akhir zaman kok kuat ngene Mas. Mboten enten kalimat tambahan terutama wong Jepara, tapi kok cerita akhir zaman ruwet. Mesti ana tambahan. Ayo tegang karena cerita kiamat. Sahabat nggih saya embara, sapa sing pertama iso guyoni Kanjeng Nabi. Ana wong Bedui sanggup aku. Ternyata Nabi itu cerita Dajjal. Jadi jengben Dajjal itu ning akhir zaman beto swarga beto neraka ya versi Dajjal sing gelem taat mbek dene dilebokno swarga. Pas itu orang tuh sangat kelaparan, sing gelem iman mbek Dajjal dikei roti dikei ngombe, tapi sing gelem difasilitasi Dajjal mlebu neraka. Singkat cerita terus Nabi di tengah-tengah cerita tentang serune Dajjal ono Bedui takok, ya Rasulullah susah ya apa sih ya Rasulullah? Roti saya makan, minuman saya minum, kemudian Dajjal tak bodoni. Hukumnya bodoni Dajjal kan halal. Jadi Nabi guyu akhirnya. Oh no umatku. Jadi Nabi itu orangnya kan jujur. Jadi bodoni itu haram cara Kanjeng Nabi. Tapi umatnya lebih pintar. Orang nak bodoni kiai, iki bodoni. Jadi di sewu ahli fikih itu jelimet pikirannya. Jadi sowan kiai ini kayak nganggur, nak nganggur lunga kan gak pantas sih bebo ngaji. Jadi akhirnya dia bodoh nih. Aku yakin bodoh nih. Orang suruh yakin. Jadi buktinya ini, saya sama tak takoi. Sampai lunga wisata, sampai ngaji sering di. Sering wisata kan? Nah iya berarti mentalmu wisata. Cuma gayanya kadang-kadang apa? Ngaji. Ayo sama nak wisata ning ndi? Bali kan? Biayanya luwih akeh. Ngaji mau ning narukan biayanya mau piro? Anjen ke lanang tenan, biaya wisata ning Bali 5 juta. Biaya ngajilah tetap 5 juta. Gelem? Ora gelem. Kok gelem wisata disiapno ya saat tiket nginep ning hotel kendaraan ngaji kurang sedina digandani ya kok beneran aku pas nganggur maksudnya nek nganggur jadi ana kalimatnya beneran aku pas nganggur artinya kalau ngaji demi pangeran cara demi sampean ya gelo niate pas-pasan mboten iki mboten suudon yakin sadure suudon. Kalau balik dimana ya? Sampean iman be Allah, niku bayangno kaya iman ambek bahwa yang putih itu putih, atas tembok bangunan ini putih. Kita ini biasa ikhlas itu tanpa pamrih, mengatakan tembok ini putih. Selama ini anak-anak kecil kita semua darani tembok ini putih, ya ora ono sing bayar, ya tetap mengatakan ini putih. Karena apa? Kita suka ngomong hakikat itu, suka. Memang yang putih kita katakan putih. Lu cek mentalane pas darani Allah ku pangeran jaluk swarga. Artinya kita ini naif, jadi manusia itu naif. Wong darani putih ya putih ora ono sing gaji. Darani kopi ireng ya ora ono sing gaji. Lu pas darani Allah pangeran iso njuk swarga. Ini kan enggak fair. Jadi orang-orang tasawuf itu cara berpikir gitu, orang itu dilatih. Kowe darani bojomu judes iku kan yo hakikat. Ya ora ono sing gaji. Darani bojomu ayu ya ora ono sing gaji. Nah iku rada ora mesti hakikat.
Ojo contohnya itu kurang mesti kita. Gak contoh gampang. Sama darani misalnya tembok ini putih, nggak ada yang gaji mau nggak? Mau kan? Kenapa pas darani Allah pangeran padahal itu juga nyata? Kok harus menunggu dikasih suara? Makanya orang soleh itu ya punya tingkat kesalahannya sendiri. Masyhur nih dari hadis qudsi. Wong soleh itu digejolok pangeran, soleh tok sing mboten pati alim. Masyhur gejolokane pangeran wong soleh-soleh sing rapati iso ngaji. Maksudnya orang ngaji umul barohin, ngaji tentang hujjah, tentang argumentasi. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Jadi wong soleh-soleh ditakoki, "Kenapa kowe soat?" Ben bus warga Gusti. Sebagian soleh takoki, "Kenapa kowe taat? Wedi mlebu neraka Gusti?" Terus jare pangeran, "Umpama aku ora gawe swarga, ora gawe neraka, terus aku ora pangeran, gak perlu mbok taati." Oh, meneng kabeh wong soleh-soleh. Umpama aku ora gawe swarga, gak gawe neraka, terus aku ora sida dadi pangeran. Meneng cep. Jadi wong soleh itu ya duwe salah. Nah, wong alim ora luwe waras, maksudnya cara berpikir luwe waras. Allah tetap pangeran senajan orang gawe swarga gak gawe neraka. Mulane ning Quran iki ono fattakun naro tapi luwe akeh fattakuni ya ulil albab. Jadi fattaku mongko wedi sira kabeh ni ingsun Allah ya ulil albab. Kena pancen diakal tenan wedimu ambek pangeran. Kok pangeran apa ora gawe swarga neraka ya tetep pangeran. Tapi umumnya wong iku wedi pangeran mergo Allah duwe neraka. Mafhume nek ora neraka berarti ora wedi. Ayo ribet. Yo kowe darani tembok iki putih ora ono sing gaji gelem. Lho pas darani pangeran ngenteni digaji suara. Iku ngaji selapanane piye? Maksud iki warai ya, warai kok. Wong Jepara warai. Oh nyembah pangeran kudu sing ikhlas. Seneng Habib kudu sing ikhlas. Tapi nek diterusno repot. Habib mulang ya kudu Habib kudu ikhlas. Dadi kok model ikhlas ya pinter. Padha ikhlase kemungkinane loro, terus padha medhite utawa terus padha kramate. Umume gitu. Padha ikhlase amatir dadi nek padha medhite. Dadi ini termasuk kitab sing cara kula niki unik dan harus kita imani. Mulane saking kuwate kalimat la ilaha illallah, kata imigran teng Perancis, imigran ke Amerika niku ndadekno Amerika ana Islam. Wong agama seserius Islam terima digawa napa? Imigran. Amerika dari tidak ada Islam menjadi 2% sampai sekarang sekian persen, nambah terus. Teng Perancis itu sing beto di imigran. Teng Suriname iku ana Islam sing gawa wong Solo 3 buruh sing diambil Belanda secara paksa. Artinya agama ini koyok ilmu matematika begitu jelas, tidak kok diwai iso urip. Dawe saya atau adat mergo gak mungkin uang waras dialihkan dari logika pangeran iku sitok. Di mana-mana sang juara iku ya sitok, sing paling top ya sitok. Mbok angka miliatan triliunan ya dimulai dari satu. Mbok gambar ruweto kaya apa dimulai dari satu titik. Mane dhewe salah satu usah kalimah iki gampang, kowe ora usah kuwatir. Wis iki manggon dhewe ora usah kuwatir tentang la ilaha illallah. Mulane ra ono kelompok sing ngafirno wong Islam lewat kon buat atau mencampakkan la ilaha illallah. Paling digodha lewat wedoan, lewat harta tahta wanita. Nah itu gampang. Tapi kan tetap akhirnya dosa wong Islam ya paling nyon sewu zina, korupsi, maling. Ada kon dosa murtad itu mikir. Jadi rada unik makanan ini unik betul. Tapi apapun itu kita harus syukur. Ya syukur mbek dawe para ulama, para sadat, para habaib tentang kalimat la ilaha illallah. Terus niki pernah aturaken kersane jenengan mikir nak nglafadzno apa la ilaha illallah. Sampeyan bayangno kados selama ini kita mengatakan tembok ini putih ya ora ono sing gaji. Ya mbok arani putih. Kowe darani roda mobil papat ya papat. Oh ya ora ono sing gaji. Lho pas darane Allah pangeran kok njaluk gaji. Jadi ben duwe isin, apa ra ikhlas iku ben duwe isin. Nek ra isin ya ora usah ngaji selapan. Sok terangno ae. Kudu ikhlas.
Jadi tamsil itu perumpamaan itu auqa'u fin nafs. Jadi kalau niku angger isu angger awan sore ini sering darani srengenge iku panas, darani geni iku panas, darani banyu iku adem. Kadang kula niku isin kula mbek pangeran lha iya wong darani banyu adem, darani srengenge panas iki ora ono sing gaji tetep tak arani. Kok darani pangerane ngenteni digaji swarga. Iku aku iki waras to. Jadi lah wong nek wis makome ngeten iki ngerti artine fattakuni ya ulil albab. Dadi fattakun naro ku ya ono, tapi seru fattakuni. Tapi wong ku seru fattakun naro kon neraka juberuk nak dicemplungno iku cebloke ngenteni 70 tahun. Akhire ku dipol ben neraka. Wah, nak mlebu terus piye carane metu? Aku ya ora direncana ngetakno kowe ya ora duwe rencana ban. Tapi piye-piye neraka iku makhluk. Ana sing gawe, ana sing ngelo. Mestine ya wedi sing ngelola. Kowe mlebu neraka iku ngenteni dilebokno pangeran. Nah pangeran ra mlebokno ya ora mlebu. Neraka iku kaya ana remote. Mestine wedi sing ngendhalekno remote iki sapa? Kok malah wedi neraka? Neraka ora apa-apa. Mbok nak minat kowe ya ora, tapi ora apa-apa jenenge. Mulane kula niku ya ora wedi mlebu neraka. Neraka ya ora apa-apa ya kan. Ya babil ya ora kopong, dia ya ora duwe ikhtiar target ya ora duwe. Mulane wonten fattakuni ya ulil albab. Jadi wedi pangeran. Mergo pangeran sing ngendhalekno neraka, sing ngendhalekno